langgam sari umpama sliramu margi wong bagus aku kang bakal kliwati sinaksen lintang Sing nyekseni aku yu. seni apa to yu Wes to, karepmu piye? Tak rewangi wes. lah Piye? Bang kok disaut-saut to? Jan ganggu lho yu jenengan iki. amit ya Mbak Yu aku tak Suarane iki mau wis ya ngaluk-aluk turu tusuk jane. nih ya Ora dadi ngopo, mau jenenge langgam nyigam sari. Umpama sliramu sekar. Iki dumadi umpama. Umpama kuwi sawijining bab sing iso kelakon, iso uga durung kelakon, ya. iya Nah, saiki iki mau malah trep banget karo temane wisastra bengi iki nganggo tema umpama. temanipun Iki trep karo corekane si Ganes kuwi, aduhnya. Iki kanggo Mbak Hana nyo. Wah, Iki kanggo Mbak Nuri karo Rizky. ketemuan wah Ya keten kok pun adem amplop to, Wah. Ayo, kok amplop. amplop to Pak RT Senes to niki. Iki layang utawa naskah gaweane si Ganes kuwi. Oh, Ngono. nggih. Hah? Iki coba nek Mbak Nuri kaya ngapa, lenggurit kaya ngapa Mbak Nuri. Jar. wah, Sareh ora perlu kemrungsung ya. Iki jek sore. wewayangan dening Supriyadi. Panguripanmu wis ginurit ing gelare kelir jagat gumelar. Surya pinangka blenconge, bumi pinangka teboke. Lelakonmu dadi gancare carita. Kang sinanggit, kang murba kawasa. Binabar ing pangucap lan polah tingkah. Tangis lan guyu kekeningane. Banjur kapan babare lelakon? Sawangen polahe kayon. Jejeg miring mirong ngetan mangulon. Sabdane hyang mawon humiring dening sabda pun. Ginarbek pra widodara widodari mungkasi lakon sawengi iki. Nah, aku seneng karo modele suarane Mbak Nurida kuwi. Suarane cetha wijang tegas. Sun Iki coba ngerti ora tegese sing diwaos karo Mbak Nur iku mau. wah Sawangen polahe kayon lho Te. nggih Jejeg miring mirong ngetan mangulon. Sabdaning yang manon humiring gending sabda kung. Wah iki jero banget lho. oh pripun iki Napa? napa wae? Iki sing dikarepke karo sing gurit yasane Bapak Supriyadi iki. Penguripane manungsa iku mau tanpa beda kaya dayanging kayon wayang kulit. Jadi yen pathet 6 iku mau doyong mengiwa, nggih pathet 9 iku mau jejeg ana tengah, nek pathet menyura doyong menengen. oh ngeten to Ngetan mangulon. Yen pathet doyong mengiwa adaan wong ini ijeh enom. Kuwi seneng nuruti hawa nafsu. Kaduk wani kurang duga lan prayoga cah nom. Apa-apa ki petonge keri ning wonge mangkat sik lah. Tekane nggon kebentus-bentus tenan. Kados kula Petonge ya. kurang kok. Ono tembungan cah nom iku seneng milik gendong lali. Milik
sawijining bab. Jane ngerti engko iki mbebayani ning canom tetep wani ngono lho. Yen jenom. Engko yen wis tuwa kayane jejeg ana tengah jam 12 bengi nek jaman biyen kuwi. Kudu patet sangsaya dalu kudu ngono. Kedah jam 12 dalu. Kedah jam 12 dalu. Lah, wong nek wis tuwa, mula diarani tuwa, ki mau tuwuh nalare. Oh iya. Wong nek kemlindi adigang-adigunge entek-entekane kok ya ngrugekne awake dhewe tuwuh. Utawa sepuh, sepi hawa awas lorone ngatunggal. Napa niku wae? Nah, sepuh ki mau sepi hawa Kang RT. Wong nek tuwa kaya wae ngene iki, hawane kudu wis rada sepi. Aja kakan milik. Nggih. Ngoten nggih, Nah, Wong. kuwi sebab wis kudu iso mbedakne sing bener lan sing luput, sing ngolo lan sing becik, sing nista karo sing utama. Nggih. Nah, saiki nek tak takoni Kang RT, wong iki Kang RT ki ya dalang kok. Pripun, Malah ki dalang lulusan Mangkunegaran iki. Nggih. Nggih, Sebabnya apa? Nek paret menyura kok kayane kok daya menengen. Mbok menawi sampun niku wae. Napa nggih wae? Iya, Kang. Nek songo wae lak Jejeg tengah, dhuwur. nggih. Menyura daya menengen. Niku tegesipun napa nggih wae? Dinten awake mau kok mung nopah-nopah. Lah kok nggih Anak esuk niku wae. Nganti megeng napas aku. Lah, Kula nggih bingung, Pak. menyura. Menyura kuwi dosa namane merak. Peksi manyura ki peksi merak. Oh. Tegese merak. Merak ki meh marak karo Gusti. Mula ning kene tembung humiring gending sabdakung. Ini wong nek wis tuwa kuwi mau wis cedhak karo Gustine. Oh, adoh saka laire cedhak karo Gustine. Mula kudu nek saiki fokus nek wong wis tuwa kuwi aja kokean polah, nek kokean polah jenenge gaplek pringkilan. Napa niku wong tuwek pecilan. Walah wong nggih. Kula kinten niku nek manyura niku ajeng bibaran wayangan niku. Lho pancen arep bubar. Ngoten Ya nggih, toh, Pak. nggih. Pancen arep bubar menyura ki marak cedhak karo Gusti. Mengko nek ben iso tayungan. Lho, Tayungan niku napa wae? tayungan ki mau menari dalam kematian. Oh, tayungan menika Iya, menari dalam kuwi gambarane Niku to. wong mati ki rak do nangis to anak bojone kuwi. nggih. Oh, Pake. Jane sing lakoni ku mau yen pinter nata ati ki mau joget mergo seneng wis luar saka bebandaning wong urip saiki kari mati ngematke ati wis Oh, bali marang Sang Mahadalang Nggih. kuwi mau Tayungan nggih. ning iso tayungan iso joget nek patenem karo songane mau yo ditata sing apik nek patenem karo songo ki niku. jejeg malah kokean pola kaya buta cakil ya ora iso tayungan Wah, ngono to Nggih, malah nggih, nggih. kesasar dadi godha kumara cemplungne kotak tangi meneh dosa muka kuwi lho kancane do mulih kok malah dosa mukane kok malah nah mulane padha ngati-ati yo Kang RT ngono ki mau nadan iku mau mung 3 paragraf sakmono jerone filosofine sing diwaos Mbak Nurrida kuwi mau. Ha iki jero sanget nggih, Wah. lebet sanget. Ha iki para miyarsa sing ngersake guritane diwaos ana ning adicara geguritan iki monggo padha ngirimke naskah ana KMB RRI Surakarta. Syukur bage malah kepareng rawuh mrene nderek teping kok seneng. Kenugrahan sanget nggih, Wah. Menawi kersa ngaten. Ayo saiki diteruske Mbak Hana. Ayo Mbak, ayo dimirengke. Lah, mulengku aja mung maca getunu. Lah iki astane sing tengen ya iso Nggih, nggih, Wah. iso deklamasi ben luwih urip. Kula nggih dangu mboten geguritan iki, Wah. Ya coba kegladen kaya apa. Basa tanpa ukara dening Dwi Winarno tan perlu ukara ngombro kanggo lare
kang nerak Subasita. Tumindak kurang trep luput keladuk saru. Sang arep tamu sesepuh utawa pangarsa praja. Ulat lan sorot netra kanggo ngelingake tanpa lingsem kanggone lari. Krasa lan banjur rumangsa metani luput ingsun. Banjur kudu kepiye? Kanthi telaten paring wewarah uga tuladha. Iki pinangka gambaran nyata adat budaya adiluhung kang kudu kajaga. Nah, Pripun wae? Tuh niku wau. kita iki minangka wong Jawa. Beda lho. Nggih. Awake dhewe minangka wong Jawa ki duwe budaya adiluhung. Nggih. Adi ki luwih utawa jero, luhung kuwi endah. Dadi wong Jawa ki mau kebak kaendahan, Kaindan. kebak rasa sing jero, karepe ki ngono. Mula awake dhewe iki ya nuwun sewu wong sing ngudi babagan seni sastra. Nggih. Ya sing gandeng awake dhewe wong susastra ya ngerti tata cara, sopan santun, ngerti adab kaya kene. Ora ana kok tembung seni malah senewen. Wong seni ora nyeni lho, ngono kuwi lho. Sing kudu digatekne. Seniningan. Seni malah dadi senewen. Sampun seni ki malah kudu dadi tepa tuladha marang bab kaendahan. Ya kaendahaning lair, ya kaendahaning batin. Nah, saiki genti aku pengen Mbak Rizky iki nembang. Kula wae. Ning Rajane nggih. Niku ya nggih. gatra utawa bentuking tembang ki mau ora mung tansah maca pat, sebab ing kene iki saben-saben mung maca pat. Saiki genti wujud bawa. Bawa nggih wae. Coba kaya ngapa? Nganggo cengkok metaraman patete pelok barang. Mengke mawi luput kula nggih anu nggih wae. Ya ora Ayo, dadi. Bang yo. Engko Aku dipeneni. lihat lho yo. Ngono ya yo. Iya. Ngono ya. Niki tembang kinanti metaraman. Maramo tinta beri kulap hangu lah lan tipeng ati Rina wengi den anada pandem pripun iki wae Pandu ing Oh, nggih. ning diwangsuli ayo monggo. Pandu ing pambuti bengkas karadaning driya supaya dadya utami. Nah, Mboten wae leres napa kuwi mboten iki wau kok apik kathah ingkang banget, lepat. ya. Iki kinanti cengkok mataram. Taram ya wae. Nah, sujarahe Kang RT Pripun menika wau? jaman biyen nalika semana jaman feodal saurunge kamardikan. Jadi keraton cacah papat ki mau dhewe-dhewe. Keraton Surakarta, Kesultanan Ngayogyakarta, Mangkunegaran, Pakualaman kuwi nggawe cengkok dhewe-dhewe. Oh, Ngono lho. Ana sing diarani legitimasi. Keraton ki mau bakal njunjung keratone dhewe-dhewe. Dadi nek
Barang sing Mataraman kuwi mau nek ning Solo ki tabu. Jaman biyen ora entuk ngene iki wong nembang kaya ngene iki. Utamane Radio Republik Indonesia Surakarta kuwi gayane total Mangkunegaran. Kuwi nek ngetokne tembang sak njabaning Solo, kuwi mau isih tabu. Ning ana sang maestro sing hebat banget jenenge Ki Narto Sabdo iku. Nggih. Ya Ki Narto Sabdo iku patut tinolodo. Carane berseniman kuwi toleran utawa sangat berbineka. Seni apa wae mau dipun lebetaken dadosaken tembangé karo Ki Narto Sabdo dirangkum Mataraman ya dienggo, Banyumasan dienggo, Jawa Timur. Bali wae ya dienggo. Ngono lho. Mula banjur mlebu kinanti cengkok Mataraman kaya Mbak Rizky mau. Lah bedane maca pat apa? Yen maca pas mau ora entuk nganggo gregel, nganggone mung ombak karo wilet. Yen Mataraman kena dienggo kabeh. Nggih. Marmoten abri kula nganggo gregel kuwi pareng. Lho. Saiki cengkok sing maca pat. Iku iki dadakane Mbak Nur ki pocong. Cendro Songo. Cendro Songo kemawon ki. Nah. Kok bedane kuwi maca pat Mbak Nur iki. Yen kula wau bawa nggih, Wong. Bawa. nggih. Iki Mbak Nur iku ngelmu iku coba kaya ngapa ya ngirah sajar Nur, kaya apa? Saisane ya. Ngelmu iku. Coba iki maca pat jenenge. Deg-degan wo. Ya ora usah nggur karo Ora apa-apa ya. wone dhewe. Anak aku. Apa dipersani Pak Produser, Pak Arvin kae ora usah ndredeg. Engko malah disangoni kowe ngene apik ngono. Yang coba kaya apa? Ngilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas yantosani setya budya pangekasi tur angkara Nah, Sakit ngoten yu. ora mung iso nyiar ning ya iso nembang maca pat. Kuwi maca pat. Dadi ora kokean cengkok, ora kokean luk ngono ya. Saiki genti Mbak Hana, coba Mbak geguritan. Iki jane niku bagian kula. Ning pun niku pun latihan adik kula Nuri wau. Oh, ya prayoga Mbak Nur ya kena. Ayo Mbak Nur. Nggih, kula. Saka Ibu Dwi Puspitasari. Monggo. Awan dening Dwi Pusposari. Gemebyar ing langit awit dayanging panasing surya lan dadi gambaran jejaking Gusti. Jroning awan manuk-manuk padha mabur dhuwur tanpa sinancak. Bisa polah jejingkraan beda lawan manungsa kang dipageri pepalang sapirang-pirang. Mula jeneng jroning pakunjaran awan kadang kala kowe mlaku bebarengan karo bayu lamun teka bisa gawe guyu. Nanging lamun kowe nesu jalari sirah ngelu nyasa omah lan apager ayu aran lesus kadang mitramu.
Aran lesus kadang mitra. Mitra. Aran lesus kadang mitra. Nah, iki mau Mbak Nur critakake kekuataning mendung utawa lan bayu. Bayu ki mau angin gedhe. Nek angin ki mau cilik iso marai sriwing-sriwing, marai rasane seger. Ning nek angin ki mau gedhe dadi puting beliung iso ngerusak samubarang yen perlu ngebruke omah ngono lho. Nah, ngono ya kanca-kanca. Iki gandeng ya wis ora krasa kok ya wis wengi. Wektune wis entek. Engko iso disambung ning malam Minggu sing arep. Oh. Nggih, Wah. Kondure padha sing ati-ati lho ya. Nggih, yen pamit Muga rahayu kang padha tinemu. Rahayu nering sambe. Nggih. Yen pamit, Wah.